Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun sejarah ing alam donya tansah ugi emut dumateng gesang swarga. Kadangkala wonten ing gesang ing alam donya menika merga nggih beban kehidupan sansaya keraos awrat. Yen mikir masa depan menika nggih kados-kados kok rasane mengkhawatirkan. Kula panjenengan lajeng kapelut dening maneka warni sing kadonyan. Piye carane golek duit, piye carane nutupi menapa sing dados kabetaning gesang ing alam donya, saengga kanthi tansah mikir ingkang mekaten lajeng manah boten keraos tentrem, anane mung emosi karo emosi. Yen wis ana undangan ulem manten kadangkala ya terus wah apa meneh iki. Durung yen dilalah kok ya ana anggotaning brayat sing gerah, terus ya kudu mikir biayane kepriye. Saengga rasa-rasane nyambut gawe ketekuk ringkel esuk awan sore ngasih bengi, sok-sok ya durung bisa kanggo nyukupi kabutuhan. Yen pengen kelu dumateng ombyaking donya, kadangkala ya rasa rasane kangelan. Pingine yo nek nang omah wis kesel, ora perlu masak, jajan luwih kepenak ning ora duwe duit. Nah menika sing kadang kula lajeng adamel pikiran nggih dadi kuwur, dadi mawut lan mempengaruhi kados pundi anggenipun kula panjenengan bangun gesang arep sembayang ya wis lungkrah, rasa rasane ya kok sembayang seprono sprene uripe ya ora tau kecukupan, apa meneh arep melu pelayanan. Wektune wis entek nggo nyambut gawe karo mikir gawean. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi Gusti Yesus nuntun para murid dalem lumantar pengalaman kunjungan wonten ing griyanipun Marta lan Maria. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 11 ayat 38 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing sawijining desa. Ing kono ana wanita aran Marta sing ngaturi Gusti pinarak ing omahe. Marta mau duwe sedulur jenenge Maria. Maria iki sing manggi Gusti lungguh caket ing ngarsane. Dene Marta ribut ngladosi nanging banjur matur, Gusti, menapa mboten menggalih sederek kula estri tega kula ngladosi piyambakan, monggo dipun dawuhana ngrencangi kula. Gusti paring wangsulan, Marta, Marta, kowe ribut mikir prakara werna-werna,
mongko mung siji sing perlu lan pilihane Maria luwih becik ora kena direbut. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar pepanggihan Gusti Yesus ing griyanipun Marta lan Maria, Gusti paring piwulang kados pundi ing gesang menika kula panjenengan dikersakake ora mung ribut marang prakara-prakara kadonyan kados ingkang dipun lampahi dening Marta. Gusti Yesus sing diaturi pinarak rawuh wonten ing griyanipun malah ditinggal sibuk nyawisake maneka warni mbok menawi nggih snack lan tetedhan kanggo nyuguh Gusti Yesus lan para murid dalem. Padahal yen Gusti pinarak utawi kula panjenengan ngaturi pinarak tangga utawi rama utawi tiang tertentu menika lak sing penting ketemune anggone wawan pangandikan, ora mung supaya ngentekke tetedhan utawi snack sing disuguhake. Nah menika kadangkala nggih kalampah yen kula kadangkala kunjungan ing griyanipun umat. Sok-sok ya sing kagungan griya malah sibuk ana ing pawon, ramane ditinggal dhewe ing ruang tamu. Padahal sing paling pokok menika lak anggenipun pepanggihan Rama kalian umat sing dikunjungi. Mbok menawi wonten perkawis-perkawis utawi usulan-usulan utawi bab-bab mirunggan ingkang perlu disampaikan dumateng Rama, lah ing wekdal kunjungan menika wekdal sing mirunggan. Awit mbok menawi yen pinanggih wonten ing gereja saksampunipun misa utawi saksampunipun kegiatan kadangkala ya wektale ora mirunggan, disambi-sambi karo salaman umat liyane. Ning nek pas kunjungan menika lak pancen wekdal sak jam utawi setengah jam kunjungan menika kanggo brayat sing dikunjungi. Maria menika lenggah ing sak cedhake Gusti Yesus, ateges Maria nunggoni, Maria ngrencangi Gusti Yesus ingkang rawuh wonten ing griyanipun, ora sibuk ning pawon. Nah menika sing dikersakake Gusti. Mila Gusti Yesus ngersakake supados antarane prakara-prakara sing kadonyan yen wonten ing cariyos Injil kala wau mbok menawi nggih bab-bab suguhan pancen penting. Awit nek tiyang Jawi ora nyuguh tamune menika ora elok. Minimal wedang menika ya kudu disuguhke ngawe kadang. Menika penting. Ning ampun ngantos malah wektune kanggo wawan pangandikan kalian Gusti entek gara-gara nyepake suguhan. Nah menika kadangkala sing kalampah ana ing uripe awake dhewe. Urip ing alam donya menika yen dipikir-pikir menawi namung gegeki sing kadonyan, ngupakara apa-apa sing kadonyan, awake dhewe ora duwe wektu sembayang wawan pangandikan karo Gusti, utawa duwe wektu kadangkala ya keslimur karo liya-liyane, sembayang isih karo HP-HP-nan, utawa anggone sembayang wawan pangandikan kalian Gusti isih mikir werna-werna, pikirane mblayang tekan ngendi-endi. Nah menika sing kadangkala gampil banget kelampah ana ing uripe awake dhewe. Mila lumantar pengalamanipun Marta lan Maria, Gusti Yesus ngersakake kula panjenengan sami minimal tumrap kula pribadi anggenipun nglampahi perkawis-perkawis kadonyan lan perkawis-perkawis kasuwargan menika imbang, aja malah dicampur-campur utawa disambi-sambi. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.